Nuswantara utawi bangsa Indonesia sejatine bangsa kang gedhe. Ora mung saka ukuran negara, ambane laut, ragam basa, cacah suku, rupa agamane, apa meneh kabudayane. Awake dhewe kudu tresna lan ora minder kepethuk bangsa liya. Amarga awet biyen Indonesia kuwi negara adidaya. Saka sejarahe wae, Nuswantara iki isa mbabar cerita saka akeh kerajaan banjur nyawiji ana ing bangsa Indonesia. Senadyan wis dadi presiden, Pak Jokowi tetep ngugemi asal-usule saka wong Jawa. Apa meneh meski wis dadi presiden, ananging dalan munggahe saka ngisor yaiku dadi wali kota Solo 2 periode, banjur gubernur Jakarta, lan saiki mlebu periode kaping 2 dadi presiden. Pas dadi wali kota Solo, Pak Jokowi tetep nguri-uri kabudayan Jawi. Akeh kegiatan sing wis dilalekke warga diurupke utawa digerakke meneh. Kayata benahi kampung Laweyan lan kampung Kauman. Kampung iki isih nduweni produksi batik. Dadi pembenahan kampung batik Laweyan uga kampung batik Kauman diharapke iso ngunggahne batik kaya jaman biyen. Awit 2004, 51 kantor kelurahan lan 5 kantor kecamatan direnovasi diganti model sing dikompliti ana pendopone. Sadurunge akeh kantor kelurahan sing ora nganggo pendopo. Sakliyane bangunan sing didandani utawa direnovasi, babakan panganan ya melu dipromosikne. Ana sentra kuliner anyar ning Gladak diarani Gladak Langen Bogan utawa Galabu. Solo Indonesia Culinary Festival yaiku festival panganan tradisional sing dipadukne karo wisata. Ora mung kuwi, isih ana festival jenang sing digelar saben HUT Kota Solo. Taun 2022 iki gelaran festival jenang arupa 17 jenang sing dipajang amarga wujud ngiringi boyong kedaton dadi pratandha pengetan hari jadi kutha. Sakliyane kuwi, saben dina Kemis pegawe Pemkot nganggo seragam tradisional, beskap landung werna putih krem dinggo sing lanang, lan kebaya kutu baru warna putih tulang dinggo sing wedok. Pas mantu Pak Joko Widodo uga tetep nglampahi upacara penganten kaya piyayi Jawa liyane. Mulai taruh, pasang blek KTP, dodol dawet, midodareni, lan sak piturute. Yen ngelingi kuwi kabeh, iso kanggo conto menawa nglakoni utawa ngugemi kabudayan kuwi ora marai awake dhewe dadi wong kuno. Kabudayan Jawa kuwi kudu diuri-uri amarga awake dhewe ya wong Jawa. Yen ora diuri-uri, kabeh mau bakal ilang lan ngilangi identitas awake dhewe. Ajang pentas kabudayan yo isih ana menyang Solo. Mulai sendratari,
ketoprak, wayang kulit, lan sak piturute. Malah wis tau digelar ajang Solo Menari sing diikuti 5.000 siswa sing ngebaki dalan Slamet Riyadi karo Stadion Sriwedari. Uga ana Solo Batik Karnival, yaiku karnaval sing nampilke batik karo kreasi modern. Ora mung kuwi, ning Solo ya rutin digelar Solo International Performing Art sing mentaske ragam kesenian. Ora saka Solo wae, klebu seni saka mancanegara. Uga ana ajang SIEM, Solo International Ethnic Music, sing mesti dipenuhi karo penonton. Pentas kuwi mau kabeh nduduhke tampilan mainan musik sing ora kaya biasane. Kanggo warga Solo, ajang kuwi kabeh tekan saiki tetep diugemi amarga iso kanggo nduduhne menawa gamelan uga ora kalah karo musik etnis saka kabudayan liyane. Sakliyane ajang-ajang kang dimandhegani Pemkot Surakarta, Kraton Kasunanan lan Mangkunegaran ya melu budidaya kabudayan. Pengetan koyok Malem Siji Suro, Jumenengan, Sekaten tetep diuri-uri. Kuwi nandhakne pemerintah kutha lan para pengageng kraton padha njaga tradisi. Selain kuwi, gebyar kirab Apem Sewu, Imlekan Pasar Gede, Haul Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Festival Hadroh sing digelar masyarakat uga dadi unggulan event wisata ning Solo. Wong mindah bakul pinggir dalan ning Banjarsari sing diarani PKL wae digawe acara kirab budaya bakul Banjarsari ning Klithikan Semanggi. Dadi kabeh nduduhne yen Solo kuwi nyat akeh ragam budaya sing tetep kudu diugemi karo wargane. Kudune masyarakat Solo ora lali lan tansah nguri-uri apa sing wis diwiwiti marang Pak Jokowi. Amarga Pak Jokowi nyimbulke wong ingkang tetep ngugemi kabudayan mbok jaman wis maju. Sebab kabudayan lan kemodernan kudu mlaku bareng. Yen kemodernan mlaku tanpa budaya, kemajuan sing ana ora bakal nduweni makna apa-apa. Sejatine ruh saka kemodernan tetep nyertakne kabudayan Jawa sing kebak makna. Dadi gelaran ragam acara termasuk barang-barang sing dadi inceran wisatawan tetep duweni makna kang jero. Dadine ayo padha ngrumat kabudayane awake dhewe. Sebab kabudayan kuwi njaga uripe awake dhewe seimbang kaya sing dicontohne Pak Joko Widodo.